Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu saminu mangthuratul ahadisil mukhtalifati. Mutai bab kang kaping 8 iku mangthurah saking hadis. Hadis-hadis mangsur. Al-mukhtalifati kang nerima sulaya, kang nerima berbeda. Hadis maksur ya. Hadis mangthurah. Lamsul mar'atil ajnabiyati utawi iki iku nyekel wong wadon kang salian. Istri termasuk orang lain, maka menyentuh istri mau hendak salat tapi menyentuh istri maka batal. Qala Allah Ta'ala ngucap sapa Allah Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum. Di gele di titik-titik. Aw jaa ahadum minkum minal ghaidi aw lamastumun nisa. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong akeh amanu kang pada beriman ya alladzina idza qumtum tatkala melaksanakan sira kabeh salati marang salat faghsilu mangka ngubar sira kabeh. Dia kum ing sakit tangan sira kabeh ya ditulisin mah iku. Au jaa ahadun atawa teka ahadun sapa salah siji minkum saking sira kabeh minal ghaiti nyantana saking ngising. Ini kum bebo oleh terus ngising. Allah mas temen nisa atawa nyekel sira kabeh anisa ing saking wadon. Bukan berarti wadon iku najis dudu. Ailam mastum tegese nyekel sira kabeh. Tapi ketika hendak melaksanakan salat atau hendak ingin baca Al-Qur'an kan kudu diketuo. Ya ketika nyekel wadon batal karena dudu mahram. Wong sing dudu mahram ya iku membatalkan, tapi wong sing mahram ya sing disebut mahram kayak ibu, bapak, kakek, nenek, sepupu mah anaknya mamangnya iku haram sepupu karena boleh dikawin. Iya terus apa nih lama nara salah ya benar dan yang lain-lainnya wis wana peragat kan ya, pokoknya yang boleh dinikahi itu yang membatalkan wudu. Kama fi qiraati Ibnu Mas'udin kayak Mas'ud ya Mas'udin kayak barangkali tetap ya ing dalem macane Ibnu Mas'ud. Warwina lan diriwayatkeun kitab Sahih Muslimin ing dalam kitab Sahih Muslim. An Aisyah radhiyallahu anha saking Aisyah radhiyallahu anha qalat ngucap janji Aisyah tafaqqadtun Nabiy sallallahu alaihi wasallam dzata lailatin fatahassastu fa idza waraqiyan asajidun yaqulu subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta tafaqqadtu nerima kelangan di sunan nabi ing nabi sallallahu alaihi wasallam dzata lailatin ing dalem bengi ing dalem siji bengi fatahassastu mangka nerima ngraksa isun fa idza huwa mangka tegane mangka tekalane huwa utai nabi raqin iku lagi ruku au sajidun anta lagi sujud yaqulu kang ngucap ya rasul ing lafaz subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta. Apa yang maksudnya? Wa an Aisyah radhiyallahu anha Nabi sallallahu alaihi wasallam qabbala ba'da nisaihi. Waduh, mantap iki, Pak. Landen diritakan saking Aisyah radhiyallahu anha anan Nabi sallallahu alaihi wasallam apa satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qabbala iku ngecuk iku ngambung iya Kanjeng Nabi ba'da nisaihi sebagian saking rabi-rabi Kanjeng Nabi. Nabi raja Nabi Kanjeng Nabi ku ana sangat. Maryah Qibtiyah. Ini Hafsah, kemudian ini Aisyah. Iya, sing dikatakan hadis iki termasuk salah satu rabi Kanjeng Nabi. Summa kharaja. Kalau mau tahu ya silakan ini simak ya. Summa kharaja kari matu ya Kanjeng Nabi la salati maring salat walam yatawaddo ale orang nerima wudu ya Kanjeng Nabi. Wah, mungkin orang kelingan nih. Iya, al-ardul basyariyah metu. Sifat kemanusiaan metu. Akhrajahu Ahmad diceritakan ing hadis Ahmad sampai Imam Ahmad wa dha'afa lan wis ndhaifakan. Oh, hadis dhaif pantesan. ing Syekh Ahmad Al-Bukhari sampai Imam Bukhari Bulughul Maram Bulughul Maram disingkat biasanya. Nutbu guslin aw masih a'dha'il wudu'i salasan wa masul udhunaini bima in jadidin. Utawi iki iku sunahan ngumbah atau ngusap-sake anggota badan ne wudu salasan kelawan turung balen wa masul udhunaini lan ngusap kuping loro bima in jadidin kelawan banyu kang anyar. Rawa Muslim wis ngritakan hadis sampai Imam Muslim 230 halaman. Halaman 230. Ana Utsman radhiyallahu anhu qala apa atau ingnya ing satune Ki Utsman radhiyallahu anhu kala ngucap iya Ki Utsman ing lapat ala urikum wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam summa tawaddaa salasan ala pengen tasira urikum ngadangaken isun ko ming sira kabeh wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing wudune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam summa tawaddaa kali nerima wudu ya Rasul salasan kelawan terung balen jadi wudune Rasul terung balen wa rawalakimu lan ceritakan hadis Imam Hakim min hadis Abdullah bin Zaidin saking hadis Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu fi sifati wudu ing dalam nyifati wudu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu ing satune Kanjeng Nabi tawaddaa ing wudu yang Kanjeng Nabi famasa udunaihi mangka ngusap Nabi udunaihi ing kuping lorone Kanjeng Nabi bimain kelawan banyu bima ghairil ma'i kelawan banyu sekali banyu alati kang masa ngusap iya
Nabi bika alat arasa indas. Qala al-Hafidz wis ngucap sampai Imam Hafidz Az-Zahabi. Kang bahasa Zahabi sahihun utawi iku hadis sahih. La yajuju ayam musal Qur'ana illa tahirun wa la yaqra'uhu junubun aw haidun. Ora wenang apa pinten nyekel Al-Qur'an ing Qur'an. Illa tahirun angin sapa wong kang suci. Ning surat Waqiah la yamassu illal mutahharun ya. Wala yaqra'u lan ora pernah maca ing Qur'an junubun sapa junub aw haidun atau kang haid premen lamun wong haid sing tahfidz sing hafal Qur'an kaya. Lamun diniatakan guna ambil aja supaya hilang ya hafalannya maka apa. Tapi lamun bisa mah ya dikit ya apakah? Ya sedikit lah dosa. La yamassu illal mutahharun iku ana lagi mah. Ora pernah nyekel ing Qur'an illal mutahharun angin sapa kang disucikan kabeh Al-Waqiah. So ayat 79. Wa alla yamassul Qur'ana illa ta'ala rabb nyekel Qur'an ing sapa kang suci. Rawahu Daruqutni. Wis dikatakan hadis apa Daruqutni marfu'an. Hadis marfu'. Kalau mau tahu tentang hadis-hadis itu ya berbagai macam ya. Ada hadis hasan, hadis sahih. Silakan saja buka ya. Khusus di bab menerangkan tentang hadis, rijalul hadis ya. Rawi, marwi yang diriwayatkan, yang meriwayatkan. Kenapa bisa jadi hadis hasan, kenapa bisa jadi hadis dhaif, kenapa hadis palsu ya kan? Banyak yang beredar. Yaitu khusus ya di bab hadis. Wa malikun fil mautai mursalan. Hadis mursal, hadis apa mani? Hadis mutawatir kan, yang diriwayatkan oleh 10 orang. Ya, teruslah. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu An Ibnu Umar dan riwayatakan atau saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala ngucap ya Ibnu Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma wisuja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lafaz la yaqra'ul junub wal haidu syai'an minal Qur'an ora pernah maca sapung kang junub lan kang haid sedikit kacan minal Qur'an saking Qur'an Ibnu Majah Sahifah halaman 596. Nuat berdoa ibadal adzan wa qabla al-iqamati utawi iki kudu disunahkan doa ing dalam sisi adzan lan ing dalam sadurunge iqamat. Ing dalam sisi adzan lan ing dalam sadurunge iqamat. Berarti duduk setelah iqamat ya. Tapi sadurunge iqamat. An Anas radhiyallahu anhu sembari nunggu jamaah alhamdulillah. An Anas radhiyallahu anhu saking Anas radhiyallahu anhu doa la yuraddu bainal adzan wal iqamati rawahu Ahmad wa Abi Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Hibban. Ora den tolak indal antara adzan lan iqamah doa. Doa utai doa la yuraddu ku ora pernah den tolak doa bainal adzan ing dalam antara adzan wal iqamati lan iqamah rawahu Ahmad sirat akan hadis Ahmad satu Imam Ahmad wa Abi Dawud wa Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Hibban lan Ibnu Hibban hadis sahih utawi iku hadis kang sahih. Jadi tidak pernah tertolak ya kalau kita berdoa di antara adzan dan iqamah. Doanya tidak tertolak tapi dikabulkannya berangsur-angsur. Iya. Ya perbanyaklah doa lah ya, perbanyak doa walaupun ya belum diijabah. Ya kita yakin aja bahwa innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tidak akan menyulayani janji, tidak akan mengkhianati janjinya. Semakin banyak doanya, semakin banyak tampungannya ya. An Anas radhiyallahu anhu saking Anas radhiyallahu anhu doa bainal adzan wal iqamati mustajabun. Tapi Anas doa aku langsung simpel bae kalau ya Allah ini sekali lagi pengen nih ya Allah biasa aja seperti biasa. Ini marung-marung gue ya. Bang kopi biasa ya. Doa utama itu bainal adzan wal iqamati dalam antara adzan dan iqamat mustajabun iku diijabah fadau mangkang doa sira kabeh wal arba'atu sila takon ingat di salah batu sampai imam sampai ahli hadis kang papat. Hadisun sahih utawi iki hadis kang sahih. Ya Umar Rafi'i. Ya Umar Rafi'in. Ya Umar Rafi'a. Ya Umar Rafi'i. Apa dibaca niki? Mun ada budok. Ya Umar Rafi'i. Ummi Rafi' ibune Rafi'. Idza qumtu ila sholati fasub apa iki fasabbahallahu ta'ala asyran wa hal qomat bos. Idza qomat tatkalane jumeneng idza qumti tatkalane jumeneng sira ila sholati mari salat fasabbihi mangka maca tasbih sira ngadon ya berarti Allah taala asyran kelawan 10 iki sapa maning iki sing lagi ngomong iki sapa iki mungkin Abai Rofi. Wa halili lan maca tahlil sirahi nikah ing Allah asyran kelawan 10 wahmidi lan mujilah sirah ing Allah asyran kelawan 10 au kabiri atau wa kabiri lan maca takbir sirah ing Allah asyran kelawan 10 wastaghfiri lan mujilah ampura sirah ing Allah asyran kelawan 10 fa innaki idza sabbahti mangka satune sirah idza sabbati ketatkalane maca tasbih sirah qala mangka ngucap iya dhamir hadali utawi iki tetep kira ison wa idza halalta qala hadali lantakan maca tahlil wa idza halalti lantakan maca tahlil sira qala mangka ngucap ya dhamir hadali utawi iki tetep krisun baik apa iki wis langsung baik qala ngucap iya dhamir qad fa'altu teman-teman magawen isun rawahu ibnu sunni terus dikatakan ngadis ibnu sunni sampai Imam Ibnu Sunni halaman 107. Qala Ibnu al-Allami wis ngucap sapa Ibnu al-Allam qala Ibnu Hajarin wis ngucap sapa Ibnu Hajar hadisan hasanan utawi iki hadis kang hasan al-Futuhat juz 2 halaman 144.
adalah wujubil fatihati ma'al basmalati fi sholati. Oh, iki mazhab Imam Syafi'i. Bismillahirrahmanirrahim ayatun minha. Berbeda dengan mazhab yang lain. Coba pengen harap kan langsung alhamdulillahirabbil alamin, orangnya mengatakan bismillahirrahmanirrahim. Ana sing berpendapat bahwa Imam Masjidil Haram iku baca bismillah ning jelatin ya, kita nggak tahu ya. Karena kita juga belum pernah sana gitu. Allahumma rzuq ziyaratahu wa ziyarata Makkah wa Madinah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma rzuqna ziyarahu wa ziyarah Makkah wa Madinah. Tiga adalah tujuh bil fatihah atau ikiku saking dalil wajib fatihah ma'al basmalati disertai bismillah fi salatin dalam salat. Nu'aim bin al-Mujmir saking Nu'aim bin Mujmir radhiyallahu anhu qala ngucap ya Nu'aim. Nu'aim terserah aku bacaan lah. Salah itu khalfa Abi Hurairah radhiyallahu anhu faqara bismillahirrahmanirrahim summa qara'a alhamdulillahirabbil alamin summa yaqulu walladzi nafsi biyadihi inni la ushbihukum salatan bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam rahu Nasa'i bulughul maram. Qala ngucap ieu Nu'aim salah itu salat isun khalfa Abi Hurairah dalam seburnya Abi Hurairah radhiyallahu anhu faqara maka ngucap ya Abi Hurairah ing lapan bismillahirrahmanirrahim summa qara'a kari ngucap ya Abi Hurairah ing lapan alhamdulillah summa yaqulu kari ngucap ya Abi Hurairah walladzi nafsi demi zat kang nafsi diri isun biadi kelawan kuasane Allah ini satun isun la usbihukum iku yakti nyelupakaken isun iku misra kabeh salatan ing salat bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kelawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahuna sayu apa maksudnya kaine beda salate walladzi nafsi biadi demi zat kang diri isun ya. Coba ku ya dilatih ku. Anas radhiyallahu anhu saking Anas radhiyallahu anhu annahu su'ila an qira'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala kana qira'atuhu muddan summa qara'a bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin bismillahirrahmanirrahim. Ya dah. Anak saking Anas radhiyallahu anhu bahasanya Anas ila ikut tentang dia kan qiraat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking macam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka maka ngucap ya Anas kanat anak qiraatu apa macam Nabi mudan iku dawa. Dawa juga macam aku kanjeng Nabi. Suma kari-kari macam Nabi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin akhrajahul Bukhari dikatakan setelah hadis hadis Al-Bukhari sampai Imam Bukhari butanul wudu'i bi masjid zakari awad awil qubuli awid duburi itu bab apa sih hadis mansur ya mansur hadis sing mansur hadis apa maksudnya hadis sing di doa-doa mansur berarti hadis sing langsung membicarakan tentang pegawaian kanjeng Nabi. Dengar lamun ora salah ya benar. Botanul wudu'i utawi iku batal wudu bi masjid zakari kalawan sebab nyekel nyekel batang awil kubur antama kubur awil dubur antama dubur. Rawal khamsatu wa sahahu Tirmidzi an Basrah bin Safwan. Safwana ya. Ziyadah alif nun. Apa isim gan musarif. Wis ngadakan sapa ahli hadis kang 5 wa sahalan wis nyakeun hadis atur sampai Imam Tirmidzi halaman 82 an Basrah bin an Basrah saking Basrah Bisroh Bicombro Mamas Batarik binti Safwana kang anak wadone ki Safwan radhiyallahu anha anan Nabi sallallahu alaihi wasallam apa satune kanjeng Nabi satune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau iku ngucap kanjeng Nabi man masa dzakarahu fala yusolli hatta yatawaddu'a sisa panyekel ya si wong kana gatel man masa sisa panyekel ya si wong dzakarahu ing dzakar si wong ing paline si wong fala yusolli man kana salat ya si hatta yatawaddu'a amalan-amalan nerima wudu ya si wong reme lamun tangan wong lian sing garuk-garuk ya ora batal. Wa fi riwayatillah dikatakan dalam siji riwayat lin Nasa'i kedua Imam Nasa'i ngutai lafaz wa yatawaddu min masjid zakari lan rima budiasi min masjid zakari sakingnya ke senjata sakingnya ke ya gudeg sampel dikit. Aduh wa yashmulu angka kawan ku zakar nafsihi apa zakar dirinya si wong wa zakar hilang zakar seliane si wong enggak pada barang batal akan berarti ya kamu konon ya apa maksudnya iki bingung wa an Ibnu Majah inan saking Ibnu Majah an Abi Habibah an Ummi Habibah saking Ummi Habibah siapa ya Ummi Habibah itu kalau nggak salah Sofia Ummi Habibah radhiyallahu anha man masa farjahu falyatawadda fayasmulu dzakaru wal unsa sing sapa nyekal sing farjine siung maka baca kudu ya siung fayasmulu mangka kuangku apa landang lan wadon wantol atol apik tolok Ibni Ali saking kitolkun Ibni Ali radhiyallahu anhu qala ngucap iya kitolkun qala rajulun masastu zakari wis ngucap sapa lanang masastu ing lapan masastu nyekel isun zakari ing senjata isun alqala tawang ngucap ing zakari isun alqala tawang ngucap arajul sapa lanang ya musu zakarahu fi sholati ing lapan ya musu nyekel iya si uang ya zakarahu ing zakari fi sholati ing dalam salat
alaihi wudu anna iku tetep wajib ing atas sing utai wudu faqala nabi sallallahu alaihi wasallam maka ngucap sapa kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam la ora inna ma huwa bad'atun minka inna ma huwa ang patina huwa utawi si uang oh dicekel ya iya dicekel iki anak baik gitu ya lagi salah dicekel pelin coba tarong iki aduh inna ma angin patina huwa utawi si uang bad'atun iku bad'ah mingka saking sira akhrajal khamsatu bad'ah apa ya kadikit inna ma wan patina huwa utawi si uang bad'atun ikut templik ikut sepotong mingka saking sira kira ngomongin lah ya kanjeng nabi ya maksud preman iki akhrajahu khamsatu sira takakun ing hadis al-khamsah sapa ali hadis 5 wa sahabu ibnu ibad al-rusya kun ing hadis ibnu abbas sapa ibnu hibban qala ibnu al-madini lan wis ngucap sapa ibnu al-madini wa asanun bin hadis bisrota basarah bisarah bapak wis wa ta hadis iku bagus terima saking hadis ini basarah bulugul maram wa an bisrota binti sofwana dan saking bisrah binti sofwana kan anak wadone Sofwan radhiyallahu anha Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala pasatun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau ngucap ya Rasul ing lapan mamasada karo fali tawaddo isa banyak kali ing dakar siung mangka bejeng dia siung akhrajahu khamsah dari tangan hadis al khamsah sabani hadis kali mawasa termasuk ibnu Hibban jangan kali hadis Imam Tirmidzi dan Ibnu Hibban qala Bukhari dan Muslim Imam Bukhari wa ya hadis aswahu syai'in ikulu sa sujuji fi hadzal bab dalam ikilab bulugul maram sahifa 18 atau 89 non kunut TV sobi utami kengko sunah kunut ing dalam subuh disunahkan membaca kunut ketika sholat subuh ya soalnya anak sing orang ke kenal itu masih ya bos an Muhammad bin Sirin saking Muhammad bin Sirin kalau ngucapi Muhammad bin Sirin kau tunggu cabai ya Anas bin Malik ngori Anas bin Malik hal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi salat subuh anak takuna sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam salat subuh kalau ngucapi ya Ibnu Sirin kalau ngucap iya Anas bin Malik naam enggih ba'da ruku'i yasiron ing dalam sisi ruku yasiron halis sedela Rawahu Muslim mengatakan ing hadis apa Imam Muslim fi sahih ing dalam sahih Imam Muslim jadi waktu yang tidak ya benar setelah ruku kan tidak wa ana Anas radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam kana syahran ba'da ruku'i yad'u al ahya min al arabi summa tarakahu muttafaqun alaih lan saking Anas radhiyallahu anhu apa satune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana taiku iskunat Nabi syahran ing dalam sulat ba'da ruku'i ing dalam sisi ruku yad'u alaihi ayat rasul al ahya ing atas saking urip min al arabi saking arab summa taraka gara-gara ninggal iya Nabi ing kunut muttafaqun alaih wa anta ibn Tariq lan saking kisah bin Tariq asy-Syuja'i kang bangsa Suja' wong sing manten rawahullahu anhu qala ngucap iya Sa'ad qultu li abi ngucap isun ke abi isun ya abati abi isun innaka satune tuan satune andika qad salaitu ikut teman-teman salat sira qabla Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abi Bakr lan Abi Bakr Umar wa Utsman lan Utsman wa Ali lan Sayyidina Ali afakanu ya qanatuna fil fajri ana taman kana yang kabe iku pada kunut yang kabe fil fajri dalam salat fajar qala ngucap salat subuh maksudnya qala ngucap iya abi ai bunayya tegese ai bunayya he anak isun apa sih qala ngucap iya apa ai bunayya tegese apa ya dan bangun bunayya muhadasan sapa wong kang den hadisi apa maksudnya ki ruwet teman rawal khamsatu silatakan ngadis sapa Imam apa ahli hadis 5 ila Abu Daud ang Abu Daud wa fi riwayatin fi Majmu' Nawawi lan dalam riwayat dalam kitab Majmu' Nawawi juz 3 Sahifah 495 ay bunayya tegese den bangun iya kunut fa hadas mangka ceritakan mangka hadis iya bunayya hai anak isun oh iya ay bunayya tegese hai anak isun fa hadas mangka wis ceritakan iya abah maksudnya mah singkat cerita singkat kata iya maksud dalil isyarat bil musabahati ilal qibat ing tasyahudi wa adami tahrikiha wah kok iki nyinggung iki sebenarnya iki kenapa iku nunjuk kayak gerak-gerak ya lagi melawan Allah juga lagi nulis Allah kolom dalil isyarat utawi iki dalil isyarah bil musabahati kelawan petuduh jari telunjuk ila qibati maring kiblat ing tasyahud di dalam nikane tasyahud adami tahrikiha lan orang anak digerakkan musabahah wis terus digerakkan maning An Ibnu Umar saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu oh maksudnya maning loro iki kayaknya Ibnu Umar lan Sayyidina Umar maksudnya kayane sing mau soal iki anhu apa ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bazatuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iku ana ya Rasul idza qa'ada fi tasyahud kana dodok ya Rasul fi tasyahud dalam tasyahud wa doa mangka ngedokon ya Rasul ya tangan ya Rasul al-yusra kang sebelah kiwe ala rukbati ngatase dengkul Rasul al-yusra kang sebelah kiwe wa doa ayadahu yumna lan ngedokon ya Rasul tangan Rasul al-yumna ing sebelah kiwe ala rukbati ngatase dengkul Rasul al-yumna al-yumna ing sebelah kanan nengen ala rukbati ngatase dengkul Rasul al-yumna kang sebelah kanan ngenen wa aqada salasan khamsina apa maneh iki wa aqadalan
Dilencat biya bos, waduh ora paham maksudnya apa. Wa aqada salah satu khobsina. Wa asyara bisa babati. Lan isi syaraya kajida bisa babati kelawan petunjuk, jari telunjuk. Rawahu Muslim mengatakan ing hadis apa Imam Muslim. Sahifah 407. Wa fi riwayat fi Sahih Muslim dalam riwayat dalam Sahih Imam Muslim Ali bin Abdurrahman bin Muawiyah. Saking Ali bin Abdurrahman al-Muawiyah anahu satuhune Ali. Qala iku ngucap Ali ra'ani Abdullah bin Umar. Wis ningali ning sunan Abdullah bin Umar ana a'buthu bil hasa lan utawi isun a'buthu. Wa ana lan utesan ampusu iku bermain isun bil hasokan kerikil fi salat ing dalam salat. Lagi salatnya iya, lagi salat ya. Memainakan kerikil di apa nih Pak kerikil. Mau dijelaskan kan ya. Jadi iya ku anaknya Umar, Sayyidina Umar Abdullah iku main-main kerikil ya waktu salat. Fala mang sarafa nahani maka semangsana dari megos iya Abdullah nah mangkan nyegah iya Ali ini ing isun makanya gak iya Abdullah ning isun. Oh jadi sing main akan kerikil iku ya Ali bin Abdurrahman. Terus kependak kalau Abdullah dicegah siraku lagi salat gak aja mangan kono. Faqala mangkang ngucap iya Abdullah isna kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u. Maka sira kama kana kayak oleh ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u. Kayak barang kang ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u kumagawe Rasul. Wis siraku juga jare Abdullah bin Umar aja sing gawe pegawai anyar aja. Wis piluni be apa sing dilakukan kelawan Rasul lagi sholat ya pokoknya anu mata baru kan lagi salat main akan kerikil bisa jadi nimpuk kan kone waduh sober salat enggak fakal teman kang ucap isun wa kaifa kana yasna lan halika pramen ana ya Rasul yasna iku magawe ni Rasul kala ngucap iya Abdullah kana idza jalasa fi sholati kana ni Rasul idza jalasa iku tetene duduk ya Rasul fi sholati dalam salat wa doa maka ndokon ya Rasul kafahu ing PKP ke Rasul al yumna kang sebelah kanan ala fardhi ngatasé pupune Rasul al yumna kang sebelah kanan wa qabatu asabi'ahu lan wis ngegenggem ya Rasul asabi'ahu sak jeri Rasul kullah kabeh jeri wa asyara lan isyarat iya Rasul bi usbu'ihi kelawan sak jeri Rasul alati kang tali nyanting alati alibama ing jempol ila kiblat maring kiblat wa doa kafahu lan ndokonnya kanjeng Nabi ing PKP kanjeng Nabi al yusra kang sebelah ngiwe ala fardhi ngatasé pupune Rasul al yusra kang sebelah kiwe wal isyarat la tadullu ala dahri kibal tong fihi wal isyarat utawi isyarat iku ora nuduhaken ya isyarat ing atas ngagerakaken bakan balikan tah tetapi menyepikan dari harkat ya tung fihi menyepikaken ngelakakaken gerakan jadi orang sedih gerak-gerakan ku penuh dua cukup diadegakan baik ketika menyebut kalimat illallah diadegakan iya penuh dua ku dalilu anna salatal mar'ati takhtalifu min salati rajuli utawi iki ku dalil satuhune salat wong wadon iku nerima berbeda ya salat wong wadon min salati rajuli terima saking salat wong lanang jadi salat wong wadon beda kalau salat wong lanang karena dia mah nanggung beban ketika ruku kan sujud ya dua senjata kalau diapit aja sampai goyang galing ngerasi ana sallallahu alaihi wasallam marra alayya ala mar'ataini tusalliyani faqala idza sajadtuma apa iki fadumman ba'dal lahmi ila al-ardi fa inal ma'ata laysat fi dzalika karajul al-baihaqi satu ni kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mari lewat Nabi alam ra'ataini ngatasé ketemu ngatasé wadon loro tusalliyani kang salat ya karone imra'atain faqala mangkang ujabi Nabi idza sajadtuma tatkala sujud sira karo fadumma mangkang ngumpulaken sira karo ba'dal lahmi sebagian daging ilal ardi maring bumi fa inal ma'ata mangka satene wadon laysat korana yang wadon fi dzalika indam bukan salat karo juli kayong lanang al-baihaqi sahifah 223 dalilul auradi ba'dal maktubati wa anha tuqra ujahron utawi iki ku dalil saking wiridan dalam sise salat kang den fardukaken 5 waktu wa anna alan satuhune aurat tuqra iku den baca iya aurat jahron hale kencang Ani Ibnu Abbasin hale apa ya terang-terangan Ani Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala in rafa as-sauta bidzikri hina yang sarifun nasu minal maktubati kana inna rafa as-sauti satu ngangkat suara bidzikri kalau zikir hina yang sarifa inna yang sarifin dalam waktu menerima mego sapa manusia minal maktubati saking salat yang den fardukaken kana iku ana ya jahr ala di Nabi sallallahu alaihi wasallam ikut tetap ingatasi masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rawal Bukhari mengatakan dari sama Imam Bukhari setelah salat kayak kan Nabi dan ikut dijahirakan di antengkan suaranya ya, karena itu juga pernah dilakukan pada masa Rasulullah dalil auradi bandal maktubati wa anha tuqra wis ya dalilu aqdil auradi bi subhati bisabhati ay tasbih tapi ku dalil ngikut sakeh wiridan kelawan tasbih wa kana li Abi Hurairah talan ana sampai ke sing anak ya domili Abi Hurairah takadi Abi Hurairah qayyata fihi alfa aqdatin fala yanamu hatta yasbaha bihi dan anak kedua Abi Hurairah ikut tetap kedua Abi Hurairah radhiyallahu anhu khaytun apa jahitan fikang ikut tetap nyala khayt alfa aqdatin utawi seutali fala yanamu mangkara turu Abi Hurairah tata yasbaha malam bertasbih baca tasbih iya Abi Hurairah bi kelawan
Ngejahit lagi ngejahit baca tasbih. Wa huwa Abu Nu'aim bin Sulaiman dengan sampai Abu Nu'aim fil Khuliyati. Dalam kitab Khuliyah juz 1. Wa huwa Hasan dan hadis Hasan. Dan bul jamaati fi tarawih wal witri fi Ramadan wa annaha 20 rakaatan. Ya karena ya, emang iya. Nyindir kan ya tapi ya. Iya, ana sing menggawe dina tarawih nglaksanakan salat tarawih ku 8 rakaat doang. Lan bul jamaati mutawi iki kusune jamaah dalam salat tarawih lan witri dalam bulan Ramadan wa annaha satuna tarawih iku 20 rakaat. Ana Abdurrahman bin Abdul Qari saking Abdurrahman bin Abdul Qari kana menjawab Abdul Rahman kharij itu ma Umar bin Khattab raja apa jabaisun matu isun ing dalam sertane ki Umar Sayyidina Umar bin Khattab rawi fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan berbaca di dalam masjid faidan nasu mangka kalau manusia auzaun mutafarriquna iku sakehe bunga pange mutafarriquna kang nerima berbeda kabeh faqala Umar mangka ngucap sapa Sayyidina Umar inni aro law jama'tu haula'i ala qari'i wahidin lakana amsalah. Ini satu ni sunari kun ngali sulau jamak tu ikulah muntang kula kun sunah ula ing atas ika kabeh ing ika kabeh ala qari'in wahidin ing atas kang maca kang siji lakan mangka yana ya qari. Amsali ku kang nulis macam apa maksud iki? Aduh, faqala Umar mangka ngucap sahabat Umar. Na'amatil bid'atu hadhihi. Nikmatul bid'ati. Sebiji-biji apa nikmatil bid'atu iku sebiji-biji apa bid'ah utawi iki. Oh. Bid'ah yang dianjurkan ternyata. Oh apa juga ya apa berbeda-beda dalam masalah menentukan rakaat tarawih. Ya. Al-Bukhari. Ya toleransi sebenarnya. Ya. Kebebasan dalam beragama. Warwal bahagi ghairu bisnadin sahihan wisnadakan sapi membahagi wa ghairulan liani membahagi bisnadin sahihan lan sanakan sahih. Ana wa min zadune ungkapi kan ikan ungkapi aku meniku bareng ungkapi ala hadi Umar bin Khattab bin atas masa kepemimpinan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu fi syahr Ramadan dalam bulan Ramadan bi 20 rakaat kelawan 20 rakaat. Warwa malikun silatakan lan silatakan sapi fil mawta'i fil muwatta'i ing dalam kita muwatta. Karena nasu fi zaman Umar yaqumuna fi Ramadan bi 23 rakaatan. Oh perbaik berarti di masa Sayyidina Umar melaksanakan salat tarawih itu 20 salat tarawih 3 witir. Karena nasuana pengen sama manusia fi zaman Umar dalam nasane Khalifah Umar yakumuna iku pada jumeneng manusia fi Ramadan ing dalam iku pada qiyamul lail lianas fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Misalnya sing dalam 20 rakaat dan 20 rakaat 23 rakaat. Sunniyatul witri qiyamatan wa kharajuhu aqalluhu. Wa kharajuhu aqalluhu rakaatun wa aktsaruhu 11 rakaatan wa anna jami'a dzalika min rakaatil witri wa laysa kama humul bu'du. An apa iki? An tegese 8 raweh wa an tegese 3 witir. 8 tambah 3 berapa? 11 ya. Sedangkan tarawih ada yang 11 rakaat doang. Sunnatul witri utawi iku sunan witri fi Ramadan dalam Ramadan wa kharijihi lan kejaban Ramadan. Karena witir tidak hanya dilakukan pada bulan Ramadan saja. Makanya kharijihi kan. Wa qalu lan utawi gede-gede witir rakaat niku serakaat wa sarulan utawi la ka witir 11 rakaat niku 11 rakaat. Wa ana jami'a dzalika satuna sakabi makan 11 min rakaat witir tetep saking saking rakaat witir. Wa laisa orna na witir kamahum. Iku tetep kaya barang kang kama wahama iku tetep kaya barang kang wis ngeduga al budu sapa sebagian an tegese wolung tarawih wa an tegese 3 witir. Arane an tafsiriyah. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu wa qala maka ngucap Ibnu Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatul laili masna fa idza khashiya ahadukum subha shalla rakatan wahidatan ati. Salatul laili utawi salat bengi masna 22 fa idza khashiya mangka tetene wedi ahadukum sapa salah siji sira kabeh asup ing salat subuh salat mangka salat iya ahad rakatan wahidatan ing salat kang siji. Tutiru kang witir iya tutaru kang den witiri apalau kada siwang maka dosulia ing barang kang teman-teman wis maka dos wasalat ing barang kang teman-teman salat ya siwang. Apa maksud iki? Idza khashiya ahadukum subha shalla rakatan wahidatan. Aduh, orang idrok mutafaqun alaih. An Abi Ayyub al-Ansari saking Abi Ayyub al-Ansari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa satuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngucap iya. Ya Rasul, al-witru haqqun ala kulli muslimin tawitri ku hak ing atas sahabat muslim. Man ahabba ayyutira bi khamsin falyaf'al. Siapa cinta ya sing ingat cinta witri sing kalawan 5 rakaat falyaf'al mangka beucing megawini siwang man ahabba ayyutira bi salasinan sing sabar meuni siwang ngarep nyentuh witri bi salasin kontrol falyaf'al mangka beucing megawini siwang of to you berapa aja. Yang penting ya salat witir. Berapa aja witirnya tuh terserah itu of to you, terserah kamu itu. Dari kanjeng Nabi ya. Wa man ahbal sabar menyang yang dengan tidak tidak dengan si bangka baca magani siwa rawal arba'atu cerita kuningan sampai ahli hadis kang papat ila termudi angi imam termudi wa sahab ibnu hibana ilan wisnya kuningan de sebab sampai hibana wa ana aisyah radhiyallahu anha qala la takin aisyah radhiyallahu anha qala tikung jam ya aisyah di dan di khabar sini qala jam ya aisyah maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazid fi ramadan wala fi ghairihi alaihi 11 rakatan maka anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazid kana bayar Rasul fi ramadan dalam bulan Ramadan wala fi ghairihi orang dalam bulan Ramadan ala 11 rakatan atas
itirase 11 rakaat. Jadi Rasul itirase 11 rakaat. Yusolli arba'an sampai salat ya Rasul kang salat ya Rasul arba'an ing papat empat salam fala tas'al mangka jata kana siraan husnihinna saking bagus 11 watu lihinna lan dawane 11 summa yusolli kali-kali salat ya Rasul arba'an ing papat fala tas'al mangka jata kana siraan husnihinna saking bagus 4 watu lihinna lan dawane papat summa yusolli salasan kali-kali salat ya Rasul salasan ing telu. Qalat Aisyah tuh. Oh jadi 4 takbir salam. 4 salam kemudian 3 seperti salat maghrib. Qalat Aisyah tuh ngucap sapanya Aisyah qultu ngucap isun ya Rasulullah wahai Rasulullah atanamu qabla an tutira ana taturu tuan ing dalam sedurunge arep nyentuh witir tuan qala ngucap ya Nabi Aisyah tuh he istriku he ni Aisyah aini tanamani wala yanamu qalbi ina aini satuna sin tatamanun iku turu ribet amat iki ya tanama ina aini satune mata isun tanamani iku turu iya mata loro wala yanamu lan ora turu qalbi apa isun mutafaqun alaih bulughul maram iya kita lima turu ya kanjeng Nabi tapi hati kita ora turu utawi iku syariat disyariataken nohoni salat menunaikan salat al-faidati kang kapota salat qada maksudnya mabos Anas radhiyallahu anhu saking Anas radhiyallahu anhu kala ngucap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lafaz mana sia salatan aw nama anha fakafaratuhu ayusalliyaha idza dzakaraha mana sia sapa lali iya siong sapa lupa ya siong salatan ing salat aw nama atawa turu ya siong anha saking salat apa gitu bisa ta ih puas temen lah lagi salat turu iku fakafaratu mangkau utai kifarate si wong mangkau utai bayare si wong mangkau utai bayare salat ayu soliya iku arep nyenta salat ya sing ing salat idza dzakara tatkala ingat ya sing ing salat wa fi riwayat ukhra lan ing dalem riwayat kang meneh utai lapat lan iku tetep ing dalem riwayat kang meneh utai lapat mana sia salatan fal yusalliha idza dzakaraha la kafarata laha illa dzalika rawahu Bukhari sing sapa lali asih salatan ing salat wal yusalli mangka benjing salat ya sing ing salat idza dzakara tatkala ingat ya sing ing salat la kafarata ranana kafaratikum mujud la kedhe salat illa dzalika angin mengkono-mengkono ingat angin mengkono-mengkono apa ya iya ditohoni salate rawahul Bukhari sing tahu sing ngritaken ing hadis al-Bukhari sapa Imam Bukhari wal lafdzul awwalu inda muslimin lan utai lafaz kang awal an Anasin ku iku tetep ing dalam sandinge Imam Muslim wa an Jabir bin iku tetep mungguh ya mungguh pendapat Imam Muslim wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu lan saking Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anna Sayyidina Umar bin Al-Khattab jaa yaumal perang Khandaq ba'da ma gharabati syamsu faja'ala yasubbu kuffar Quraisy qala ya Rasulullah wa makitu usalil asra hatta kadat isyamsu taghrubu apa maksudnya ke lan den ritakan saking Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anna sayyidina pasatune Gusti kita Umar nyatane Sayyidina Umar bin Khattab jaa iku teka iya Sayyidina Umar yaumal khandaq ing dalam dina perang Khandaq bana bagorobati syamsu ing dalam sisi barang kang surup asyamsu apa srengenge faja'ala mangka tumandang ya Umar ya subuh iku ngaca dia Umar kufar Quraisyin ing saking kafir Quraisy qala ngucap ya Umar ya Sayyidina Umar ya Rasulullah wahai Rasulullah makitu ora hampir isun usolli ku salat isun al asr ing hasar hatta kadat malam hampir asyamsu apa sing tak grubu iku surup ya sengenge faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam mangka ngucap sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wallahi ma shallaituha ora salat isun ha ing salat fakumna ila budhana fatawaddoa lis salati wa tawaddona laha fakumna mangka jupuna kita ila budhana maring budhan apa ku budhanku ila budhana maring sungai fatawaddoa mangka sungai ya budhanku fatawaddoa mangka lima wudu ya Nabi li salati kedhe salat wa tawaddona lan lima wudu kita lan kedhe salat hampir mendekati maghrib ya berarti ya fasallal asra ba'da maghribati syamsu mangka salat iya Nabi ing asar ing dalam sisi barang kang surup apa sange summa salat ba'da hal maghriba kali salat ya Nabi ba'da ing dalam sisi salat al maghrib ing salat maghrib rawahul Bukhari apiki Bukhari fiyu babu man shalla bin nasi jama'atan ba'da zahabil waqti dawi ki bab wong kang salat yang kelan manusia hal berjamaah ing dalam sisi ilangi waktu ibtida'u Ramadana
Wa isbatu awali syawalin bi ru'yatil hilali awil istiqmali. Utawi iki iku ngawitine bulan Ramadan lan netepaken awal Syawal kelawan ningali hilal atau nerima sempurnane hilal. Sumu li ru'yatihi wa uftiru li ru'yatihi. Sumu puasa sira kabeh li ru'yati kedua ngedeleng hilal. Wa uftiru lan buka sira kabeh li ru'yatihi kedua ngedeleng hilal. Fa in ghamma alaikum fa akmilu sya'bana salasina. Fa in ghamma mangkala muntah goma rupak apa goma kalau muntah mega iya dadi mega iya hilal alaikum ing ngatasi sira kabeh fa akmilu mangka nyempurnakaken sira kabeh sya'bana ing sya'ban salasina ing 30 mutafaqun alaih. Jawaju saumi tatawuan fi ayyi yaumin wa ayyi syahrin sya'a wa anna dzalika laisa bid'atan. Utawi iki iku nang puasa halis sunah ing dalam dina lan di bulan sya'a kersa iya si uang. Wa anna dzalika lan satune mengkono kelakuan laisa korana iya dzalik bid'atan iku bid'ah. An Aisyah radhiyallahu anha qalat saking Aisyah radhiyallahu anha qalat ngucap iya nyi Aisyah dakhala ala Nabi sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin. Manjing ing atas Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dzatu yaumin. Apa dzatu yaumin? Dzatu dina. Dina iku maksudnya pada waktu itu jika Faqala mangka ngucap iya Kanjeng Nabi hal indakum syai'un nanti ku tetap dalam sira dengan sira kabeh syai'un utawi sewiji-wiji. Faqala mangka ngucap kita la ora qala ngucap iya Kanjeng Nabi fa ini shaimun mangka setun isun ing kang puasa rawah muslimun wis ngratakan ing hadis muslim sampai Imam Muslim. Begitulah Kanjeng Nabi ya ketika menanyakan kepada Nyi Aisyah apakah ada sesuatu yang dimakan pada hari ini. Jadi enggak ada ya Rasul. Ya udah aku berpuasa. Oh, konon arane sunnah Rasul. Itu hanya memperbanyak istri ya. Dalil fadli dzikri maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam utawi iki iku dalil fadilah ingat isun nyatane maulid Nabi. Apa sih maksudnya ke? Keutamaan ngingati maulid Nabi kononku. Faqad jaa fil Bukhari annahu yukhaffifu an Abi Lahbin kulay yaumil isnaini. Faqad jaa mangka teman-teman teka fil Bukhari ing dalam Sahih Bukhari annahu apa satuhune kelakuan yukhaffafu iku den entengaken apa an Abi Lahbin saking Abi Lahab apa saking Abi Lahab yukhaffafu den entengi ia siksaan an Abi Lahbin saking Abi Lahab kulay yaumil isnaini pada setiap hari Senin bisa babi etkihi kelawan sebab wasilah memerdekakan Abu Lahab li Suaibata jariyatihi dadunyi Suaibah jariyatihi kang dadi budak wadone Abi Lahab 5 basyarathu karena barang kang gawe gembira iya nyi Suaibah ing Abi Lahab biwaladatil Mustafa kelawan kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadzal khabaru lan utawi iki hadis rawi iku barang iku ngritakake hadis Al Bukhari sampai Imam Bukhari. Iya kok fadilah daripada maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Abi Qatadah yakni ya terjadi pada paman Nabi sendiri yakni Abu Lahab yang diringankan siksaannya pada setiap hari Senin. Mengapa? Karena dia dulu pernah memerdekakan Suaibah budak perempuannya saking bangganya dengan kedatangan dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Qatadah radhiyallahu anhu saking Abi Qatadah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa satuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila an saumi yaumil isnaini. Iku den takoni ya Rasul saking puasa dina Senin faqala mangka ngucap ya Rasul fihi wulidu fihi tetap ing dalam dina Senin wulidu fihi ing dalam dina Senin wulidu den lahiraken isun wa fihi ungzilu alayya lan ing dalam dina Senin ungzilu den temurunaken apa ing atase isun. Rawal Imam Muslimun fi sahih fi kitab Isyam. Itu mengatakan hingga hadis Imam Muslimun nyata Imam Muslim fi sahih dalam Sahih Imam Muslim fi kitab Isyam ing dalam kitab puasa. Ya karena Nabi kah dilahirkan dina Senin. Alhamdulillah. Ya, kita ke perbah ya dilahirkan dina Senin. Alhamdulillah. Senin subuh. Masyru'atu ziyaratil kuburi utawi iki kang den syariataken ziarah kubur. An Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu tuntun nuhitukum untuk anak isun nuhitu iku nyegah isun kum ing sira kabeh an ziaratil kubur saking ziarah kubur fazurul kubur nuhitu iku den cegah isun kum ing nah itu iku nyegah isun kum sira kabeh an ziaratil kubur saking ziarah kubur tapi ini kan fazur mangka ngunjungin sira kabeh kubur yang kubur fa ina mangka sura kubur tazhadu berarti apa gimana nih nuhitu nahyun mencegah. Fazil aduh preman nih. Fa ina mangka satune kubur tazhadu iku juhudi gawe juhud iya kubur fi dunya ing dalem dunya.
iya gawe lali ing masalah dunia jadi lamun ziarah kubur wa tadhkuru lan ngingeti ya ziarah kubur al akhirata ing akhirat wa Ibnu Majah ini sinatakan ing hadis Ibnu Majah sabi Ibnu Majah hadis sahihun an Abi Hurairah radhiyallahu anhu alaihi salatu wasallam saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu pasatune kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam zaro iku kunjung ya kanjeng Nabi qabra ummi ing kuburan ibune kanjeng Nabi sapa ibune kanjeng Nabi Siti Aminah fabaka mangka nangis ya kanjeng Nabi wa abka lan pada nangis man haulahu sapa wong kang tetep ya ing dalam saderene kanjeng Nabi rawi muslimun wis nyatakan ing hadis muslim sapa Imam Muslim warwina fi sahih muslimin an Aisyah lan den nyatakan kita ing dalam sahih Muslim saking Aisyah radhiyallahu anha ga aidon kamaning Anha apa satuhuna nyi Aisyah kalau dikong ngucap nyi Aisyah kaifa aqulu ya Rasulullah alika premen ngucap isun ya Rasulullah he Rasulullah ta'ani ngarabakeun ieu nyi Aisyah fi ziaratul kubur ing dalam ziarah kubur qala ngucap ya Rasul kuli ngucaplah sira ing lapad assalamu ala ahli diyari minal mu'minina wal muslimin wa yarhamullahul mustaqdimina minkum wa minna wal mustakhirin wa inna insyaallah bikum lahikun konon ku salam assalamu ala ahli diyar minal mu'minina wal muslimin wa yarhamullahu al-mustaqdimin minkum wa minna wal mustakhirin wa inna insyaallah bikum lahikun. Al-Adhkar An-Nawawi 234. Talqinul mayit ibadat dufni utawi iki ku talqina mayit ngajaraken mayit ing dalam sisi dipendem an Damrah bin Habib bin ahadit tabi'ina saking ki Damrah bin Habib ahadit tabi'in nyatane salah sijine para pengikut kabeh kala ngucap iya ki Damrah kanu yastahibbuna idza sawi 'alal mayyit qabruhu wa sarafa an-nasu anhu ay yuqala inda qabrihi ya fulan qul la ilaha illallah salasa marrat kanu ana wong kabeh yastahibuna iku cintai wong kabeh idza sawi tatkala den papaki 'alal mayyit ing atase mayit qabruhu apa kuburane mayit wong sarafa lan nerima megos berpaling anna sesapa manusia anu saking mayit ayu kala ngarep yang tadi ucapaken ing qabrihi ing dalam sandingi kuburan mayit apa-apa ya fulan he fulan qul la ilaha illallah ucaplah sira ing lafaz la ilaha illallah salah samarotin kelawan terus sakrambahan ya fulan he fulan qur rabbillahu qul ucaplah sira rabbi utai panganan ingsun Allah iku Allah wa dinil islamu lan utai panganan utai agama ingsun Islam wa nabiyyi Muhammadun lan utai nabi ingsun iku Nabi Muhammad rahu Sa'id bin Mansurin wis nyatakan ing Sa'id bin Mansurin sapa Sa'id bin Mansur Bulughul Maram Kitabul Janaiz wa dzukira mislu dzalik wa dzakara misla dzalika Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab fi kitab Akami Tamannil Mauta fi hadisin rawahu Tabarani lan nyebut ing semacam ikilah talqinul mayit Syekhul Islam sapa Syekh Islam Muhammad bin Abdul Wahhab nyata Muhammad bin Abdul Wahhab fi kitab Akami Tamannil Mauta ing dalam kitab saking hukum ngangen mati tamanni sahifah lembaran halaman 19 fi hadis ini dalam hadis rawat Tabrani wa isnatan hadis an Tabrani sampai Imam Tabrani ada tunasi fi du'a lil janini qabla nafkhir ruhi apa bulanan ya apa patang bulan atau 7 bulan lah di 7 bulan mesti di sana ruh ya punaran apa sih Surabian maksudnya ada tunasi utang ikut kebiasaan manusia ada manusia fi du'a dalam doa lil janini kedai janin qabla nafkhir ruhi ing dalam suhu sedem poser ruh in ahadakum yujma'u khulquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfatan summa yakunu 'alaqatan misla dzalika summa yakunu mudghatan misla dzalika summa yab'atsullahu ilaihi malakan wa yu'maru bi arba'i kalimatin wa yuqalu lahu uktub 'amalahu wa razaqahu wa ajlahu. Oh iya benar ya itu kan wa syaqiyyun aw sa'idun summa yanfa'u fi ruhu konon inna hadakum satun salah siji sira kabeh yujma'u iku den kumpulaken khalqu apa ciptaane ahad di batni ummihi ing dalam weteng ibune ahad arba'ina yauman ing dalam 40 dina Surabian ya nufatan ing mani sumaya kuna kari-kari dadi yamani alaqatan ing segumpal darah misal dalika ing semacam mengkono segumpal darah sumaya kuna kari-kari dadi ala kumudgotan ing segumpal daging ing balung misal dalika seperti itu sumaya ya ba'asallahu kari-kari ngutus apa Allah ilahi maring ahad malakan ing malaikat wa yu'maru lan den perintah ahad bi arba'i kalimatin wa yu'maru lan den perintah apa kelawan papat sake kalimat wa yuqalu lan den ucapakeun apa lahu di ahad apa lahu kedua malaikat wa yu'maru lan den perintahnya malaikat bi arba'i kalimatin kelawan papat sake kalimat wa yuqalu lan den ucapakeun apa lahu kedua malaikat uktub amalahu tulislah sira ing amal ahad wa razaqahu lan rizqin ahad wa ajalahu lan ajal ahad wa syaqiyyun aw sa'idun lan ing lafad syaqiyyun aw sa'idun cilaka atau iku dadi wong bahagia summa yang fa fihi ruh kari-kari ngempos fihi ing dalam
Wa sumayung fahu kardian empos fihi ing dalam ahad arruh apa roh. Fihi ing dalam batni ummi arruh apa roh. Ya. Jadi sudah ditentukan apakah kita menjadi orang celaka atau orang yang bahagia. Ditentukan amalnya. Engkau ki bocah ya pegawainya apa ki? Tentukan rezekinya. Nah, ki dari masuk kita orang ki. Wa ajlihi dan ajalnya dengan dikimati nih ki bocah. Tulis. Jadi ana malaikat arane malaikat hamil, malaikat rahim. Malaikat sing tugasnya ngurusi bayi. Ini mungkin iki malaikat iki. Malaikat arham marane. Penutup, terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Dan buat kalian yang suka video ini, klik tombol like dan subscribe channel ini agar selalu berkembang. Dan terakhir, salam ganjil.